Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbalan adik-adik, para Rama Suster Bruder berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Rama Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampai gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun diri lan gesang kula panjenengan dados lemah subur tumraping sabdo-sabdo dalem Gusti lan sedaya berkah dalem. Supados kanthi samukawis peparing dalem Gusti ingkang kula panjenengan tampi, gesang kula panjenengan nggih tansah murakabi tumraping kawilujengan lan kasaenaning sesami. Awit berkah dalem Gusti menika banyu mili. Yen kula panjenengan nampi berkah dalem, nampi sabdo dalem, lajeng kula panjenengan ilekake lumantar lampahing gesang kula panjenengan, berkah menika bakal mili. Ananging yen namung dibendung ana ing uripe awake dhewe, disimpen ana ing uripe awake dhewe lan sikaping gesang kula panjenengan boten ngetingalake berkah lan sabdo dalem, amengko iso mbludak nek ora kuat ya dadal. Mila berkah lan sabdo dalem Gusti mugi-mugi tansah numusi ing gesang kula panjenengan saenggo dayani anggenipun kula panjenengan martosaken lan langsung paseksen menggaing kasaenan dalem. Lalu mantar waosan Injil dinten menika kula panjenengan kaparingan pitedah kados pundi Gusti ingkang tansah maringi, Gusti ugi ngersakake supados peparing dalem menika saged tuwuh mekar ngrembaka lan dayani anggenipun bangun gesang sing endah edipeni. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika, nanging saderengipun kula tansah nyuwun dumateng Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbalan adik-adik nyengkuyung channel kula kanthi subscribe, like lan bagiaken video renungan kula menika dumateng umat sanesipun. Mugi-mugi kanthi pambiyantu Bapak Ibu para kadang kinasih channel kula tansah mekar ngrembaka. Matur nuwun sanget. Konco ing asma dalem Yang Rama, saha Yang Putra, tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus, sabdo dalem Yang Rama ingkang sampun manjalmo, mugi karso ngantiko dateng kawulo wonten ing asepen ing telenging manah kawulo. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwono kawulo mawiro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srono anggen kawulo maos lan mirengaken sabdo dalem, kawulo sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab 13 ayat 1 ngantos dumugi 9. Nalika samono Gusti Yesus medal saka ing dalem banjur pinara ing pinggir sagara. Wong pirang-pirang padha teka ambyuk ngrubung nganti Gusti kepeksa nitih perahu lan lenggah ana ing kono. Dene wong-wong padha ana ing pinggir. Gusti nuli paring piwulang warna-warna ngagem pasemon. Pangandika dalem, ana wong mangkat nyebar wiji. Wiji sing disebar mau ana sing tiba ing pinggir dalan, manuk-manuk padha nebo lan wiji dicucuki nganti entek. Ana sing tiba ing panggonan padhas sing ora akeh lemahe,
tukule gelis margo lemahi ora jero. Nanging bareng kena panasing srengenge banjur alum lan garing. Awit ora ana oyote. Ana maneh sing tiba ing tengah eren. Erine tuwuh dhuwur, bulet wiji. Lan ana sing tiba ing lemah loh lan ngetokake woh. Ana sing tikel 100, ana sing tikel 20, ana sing tikel 30. Sing duwe kuping ngrungokno. Makaten sabdo dalem Gusti. Suawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula saketo sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus mucal tiyang kathah mawi pasemon lan pasemonipun menika magayutan kalian istilah pertanian. Menapa sing ditindakake para tani? Tentu kula panjenengan sami ing jaman menika ingkang tasih gesang ing dusun-dusun sing saben dina neng sawah utawa neng tegalan nampi pasemon menika tentu langkung gampil. Kados pundi Gusti nyariosaken pasemon bab tiang sing nyebar wiji jaman rumiyin menika mbok menawi dereng kados jaman menika nggih, lemahe diolah sik, dipaculi, didangir, diilangi watu-watune, diilangi suket-sukete, terus lagi dirabuk, disebari wiji. Jaman rumiyin langsung disebar ngoten kemawon, wonten lemah, wonten pelataran, wonten pundi wiji langsung disebar. Saengga wiji-wiji menika nggih anggenipun tiba kados ingkang dipun ngendikaaken Gusti Yesus. Ana sing neng pinggir dalan, ana sing neng nggon padhas, lemahe mung sithik, ana sing neng nggon rerungkudan, nggon eri-eri, ana sing neng nggon lemah loh. Lan ing sak mangke anggenipun tuwuh mesti ya beda-beda nggih. Sing neng nggon lemah loh mesti subur. Nenggon eri-eri biasane kalah karo wit eri-eri utawa suket-suket liyane. Senenggon padas persis ingkang dipun ngendikaaken Gusti Yesus, tuwuh sedhela alum mati. Lan sing neng pinggir dalan dicucuki manuk utawi nggih sanesipun pitik utawi bebek mentok lan sak panunggalane. Nah, lumantar pasemon menika Gusti paring pitedah dumateng tiang kathah. Tiang ingkang nyebar wiji menika Allah ingkang tansah nyebar berkah, nyebar sabdo dalem. Gusti Allah tansah peparing lan anggone peparing ora milih-milih, pokok disebar. Sinten ingkang pantes nampi ya bejane, ning sing ora pantes nampi lan ora siap nampi ya ora nampa. Mila ingkang sepisan, berkah menika pancen nugroho dalem Gusti peparing, ning awake dhewe ya kudu siap nampa. Yen berkah menika kados wiji sing disebar, ya awake dhewe kudu siap menangkap, aja ngasi ora ngerti utawa keliwat. Mila berkahing Allah mbetahaken kerjasama, awake dhewe ya kudu siap nampa berkah, aja ngasi mung nunggu utawa turu. Saben minggu awake dhewe tindak gereja, nderek misa, menika ngalap berkah kanthi pengajeng-ajeng, oh dilalah pas dina minggu iki aku siap nampa berkah, lan dilalah berkahe yo tak tampa tenan. Ning nek ora siap mboko misa saben minggu, sembahyang saben dina, yo berkahe kliwat. Ingkang kaping kalih, kados wiji sing disebar lan tiba wonten ing lemah loh, berkah menika kedahipun nggih tuwuh mekar ngrembaka ana ing uripe awake dhewe. Lan kados wit
mengko bisa ngrembuyung, bisa awoh lan woe bisa dinikmati wong liya. Berkah menika nggih mekaten. Berkah boten dinikmati kula panjenengan pribadi. Berkah menika sansaya melimpah yen dibagekake marang tiyang kathah. Mugi-mugi kula panjenengan sami sansaya wantun antum berkah wonten ing gesang pasrawungan netingalake kasayananing Allah. Pinujiyo Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama, Sang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin.